Mas War. Enten mriki enten keamanane to? Keamanane siap to? Tulung nyuwun tulung niki sing joget ampun uyel-uyelan ngoten lho. Kersane rada mundur. Kersane tertib Mas Ruk goib. Monggo. Monggo setiaku hatiku kepengin lelati siraku bisa aku lilo ing ngelung bantolo. Mas Kopral ojo mulih sik. Pak Wanto ketuane. Albino Coke RD Audio. Masuk Pak. Sapa kae rek ngomong bakung sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem. Oh Mbak. Jan, awan iki gasa ora kaya nang nggone tanggane dhewe nang daleme Pak sinten iki? Pak Karno. Nggih. Mengke dinteni kanca-kanca sak bare, Pak. Nggih. Pun nimbal pinten Nimbal. Pak? Pun nimbal ping pinten? Dereng niki mungkin nimbal ten ler mriku kok. Kula Lah nggih. Jagongan kok ya akeh kok ngerti menek panen ngoten lho. Monggo sareng-sareng ben tutup. Monggo setiaku atiku kepengin lelati sliramu aku lilo ing kula bantolo. Sak sak huk ya. Nggih, matur J suwun. kepada